Sampai tak jandengin tadi omongan iki ta sak jandengin mau ngene. Ngedat om. Berapa ae paling gampang guys. Oh, Mas. Aman. Kumaha tok Om Lin? Oh ya, udah nyampe Om. Thank you. Rokok e. Nggih. Lah kok cepet temen, lah aku kok ora. Lho. Wis gawe angkar aku mau babak mbek Bagas ae. Om Lin. Om, waduh. Waduh. Sampe kalau saya kon wean karo Bagas wis. Eh sampe Bagas ae opo? Iya. Kayak mau sesuk kok, Mas. Ayo. Wis mulai. Kok ambek Bagas kok. Lah iya. Lah iki katane Om Lin lah. Kata nu kono ibu angel panganane ngono. Penting sing luwe gampang-gampang iki. Oh. Wah bawuan aku. Simpel. Tenan. Sing gampang-gampang. Gampang golek. Gampang golekane cepet enteke. Mae ngamukan ya katane. Mae gak tau langsung. Sarpe. Kerupuk telur asin Mas purun mboten gimana iku? Ya wis purun. Oh. Tapi datang ke sini enggak kena-kena terus masuk ke mesin. Ya yo mesti ae ta. Kowe gak tau rene. Kelek, Bu. Ayo, Pak. Pak. Apa ya nae, Pak mari. Oke, Pak. Tadi, Pak. Ojo ditarik tangane Tanu aku Tanu. Buaya darat. Kamar biyen ya, Bang. Kamar sing piye? Kamar iku ngarep. Iki wolono wong ayu cepet nyek. Tinggal pon. Ibu elok karat. Bu, jenengan potes sing tangane wis enak kan kanan dereng ta. Peseker, peseker. Sing racun. Sing lek kanan dereng. Gumar ningali. Pun di video, Pak. Sing di video. Nang video lho. Wis atur mari. 3. Pak, wis, Pak, wis. Wis ali, yo lho wis. Baik sing kanan, iku sing kiri tapi sing kanan. Nih lho Pak, yang kok ada yang komen lho Pak. Kemarin berobat kok gak dipegangin sama Pak Mar lho. Iki Pak katane. Kok ditekeli. Lho. Apa? Satui. Lah iya mos. Ayo jangan dilati ingkel-ingkel. Lho, kancane sih diingkel-ingkel iki piye? Napa, Bu? Nggih. Sikap, Bu. Nggih. Mereka ini grupnya tidak ada. Grup koplak lagi. Enggak. Grupnya koplak lagi. Ngayu ambil ibu E. Wajah anak E bengok-bengok. Wabe nyekeli. Ibu E bengok-bengok sama aku tau. Golongan emang ruwet. Pak. Pak. Saya utinya. Komen kan toh. Tamar. Oh, komen. Saya utinya. Saya utinya. Oh, pinter nih ibu. Pak, ini lo gegere iki lho nek kon niku yo guyon tok e. Cangkemmu lho. Lho, iki kok ana rek. Pas menang, menang, Bu. Ketok menang. Bu. Ketok gulune wak menang. Nih lho. Mas salamin ke Pak Mar. Kemarin yang ketemu di perempatan aku, Mas. Oh, piye, Pak? Apa ngamen ta? Si, apa Pak iki, Pak?
kok perapatan tuh sih mulai enak nih. Ayo. Tak gelum John. Nggak iris sakit. Kayak di iris ini. Apa pak? Sakitnya kayak di iris-iris. Ini. Iya, ini kalau tak marahi cantik berani ya. Yang jelek-jelek gak berani marahi. Nangis yang gak selesai-selesai. Kalau cantik, nangis sebentar. Takut itu pipinya luka. Iya. Kalau di sini begitu. Risiko orang cantik itu semaputan. Kalau orang jelek, waduh, tak ada selaput. Iyeng terus. Jajanan Kalimantan yang suka apa, Bu Nice? Apa saja? Apa saja? Keripik batu bara. Keripik batu bara. Oke, kemplang. Tuh. Lang kira mahal lagi. Batu barane larang nek keripike. Wis atrek. Keripik. Keripik. Batu barane atrek. Kembar udah pulang belum? Enak. Mantap ya. Waduh. Awas, awas, Pak. Oh, suwe kak metu yo. Suwe kak metu. Waduh, waduh, waduh. Kon lapo? Kon lapo njuku ya iki? Kongon Pak Mar. Loh. Nah, yo. Heeh. Iki pun ngin kulo wadesaken. Mu apa kamu? Jembrek abre iki. Yo sing penting mbek aku enggak. Lho, gitu. Kali aku yo jembrek mbek aku bisa. Iya. Bodho. Aku jembrek. Kula mboten. Kula mboten. Kayak Pak Mat mboten. Lah iki jembrek mbek iki. Kula jembrek. Iki ya jembrek. Sampeyan mboten. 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 Iki jembrek ora? Garam pun wis garam. Garam ana yo. Garam apa ora? Jembrek gak arengku. Ila gak kenal. Kenalan sih. Ndi ngode titik ngecapi renge. Luntur. Lari ku lari. Koyo anges. Apa mau apa sih? Ku lari. Aku jembrek bare iki. Lah jembrek iki lho perkara apa? Arep lho wayu. Lho wayu jembrek lho kene kabeh. Kene masing. Terus wong aku wedok alon-alon kepilek iku mang. Lecet. Terus maunya apa? Kalah saingan enggak rek. Walah kalah saingan di santet. Cocok. Saingan secara sehat. Seneng arek iki makmur. Oh, makmur gak seneng. Seneng arek sukses. Oh, gak seneng sukses gak seneng. Lah terus apa? Sing seneng apa? Perjodohan. Aku gak seneng arek entuk wong sogean. Ono kok soge gak gelem. Kabeh-kabeh kok gak disenengi. Ya wong larat ae. Coba sing kok senengi apa? Engko tak sampaikan. Apa ya aku gak seneng arek iki dadi wong soge. Oh, seneng gak seneng wong kita. Gak senengi. Senengi. Senenge sing ya apa? Aku pengin arek iki menderita. Oh, menderita. Stempelan menderita. Stempelan menderita. Cukur stempel. Oh, stempel. Awas nih. Awas. Eh, dicelek ngamplung ini. Ngalut tuh. Ya tak stempel bagian yang menderita ya. Yang biar menderita. Okay. Biar menderita. Mana stempelnya? Itu. Iki lho, telur asin. Nah, iki stempel. Telur asin. Biar menderita. Ini biar menderita ya. Awas kok yo. Awas. Gak ketorong. Gak ketorong. Gak menderita. Gak ketorong. Stempel menderita itu. Kacau menderita kono. Wajar. Ini kok terlalu di stempel menderita kan? Ya apa keliru? Keliru. Sama temen. Masnya sudah menderita. Bukan. Menderita.
aduh. Ayo apa ini? Jadi obatin neng se. Orang tak larani beres. Ayo bro larani. Oke. Larani gitu. Kak di kongkong, tau kak melo. Di kongkong. Rewangan. Rewangan. Di kongkong ini. Rewangan. Atoyo. Atoyo. Wes, bagaimana penderitanya? Aduh, biar menderita orang ini. Eh, coba ae. Lah yo tak nopo. Ya apa? Kok nang menang-menangi. Loro, cuk. Oh, kurang loro. Kurang dari kurang loro, cuk. Pak upine, Pak. Hah? Aduh, anak drawon. Ya, wes ta. Lah kita larani ngono. Lah ya menderita. Lah ya menderita. Iki ora menderita. Menderita. Eh terus sapa? Menderita. Hah? Gak seneng deh. Eh sudah dia ora oke. Lih gak seneng lah yo babar. Oh aku yo gak seneng. Iki mangan lebih seneng. Oh bukan menderita. Hah? Iki ndak ngono oke. Ngerti apa? Kabel mbok buka arek iki entuk ngono oke. Lho lah terus ya apa katene? Seneng deh sih. Mangane aku iki kon gak seneng ta tak rewangi. Ben menderita. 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 Kuwi balik tanganku. Temenan menderita tanganku. Wis ah. Wes. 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 Nang se. Dila. Dil. Dil apa wes? Mana biro? Mana biro kok? Tari sis. Oke. Tak buat menderita cuk. Dari jarak menderita. Lah, Wes. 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 Loro tanganku iki. Ayo mundur. Ayo mundur, mundur. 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 Aduh, Omar mundur. Iya mundur. Wis. Jagno rek kira. Iya, jagno. Lu mau. Omah. Iki toh nang. Oh, wis. Jagno wis. Ayo ndonga bareng-bareng ben menderita. Ayo, wis. Ayo. Oke. Ayo ndonga bareng-bareng ben menderita. Ayo, Prim. Iki kenapa, Prim? Ojo bismillah. Ayo, kita ben nemen. Apa, Prim? Mulai. Ayo, mulai, Prim. Mau. Iya, cerah-cerah ini nyicil. Ini ada kelaran naga. Penderitaan harus dibakilkan. Bisa, bisa. Kapok aku sih, kapok sih. Kapok orang. Kurung. Si urung kurang kapok. Kurung kapok. Si kurang kapok. Kalau kapok enak ya, kapok. Kapok sih. Oh, sing iku kapok sebelah iki. Oh, sebelah iku kula dereng. Kapok. Dereng. Wes, wes. Wes. Dereng kapok. Wes. Sing situ iki. Wes. Durung. Durung. Dereng. Eh, durung. Dereng. Durung, jadi durung berita. Aku sekarang sedang sing wes. Aku tak ngalih. Lah apa ngalih? Sopo ngongkon? Enggak usah ngalih. Aku tak ngalih. Ngalih nanti. Ngalih kan, Kang. Lah yang ngalih nanti. Es gak ngelarani hari ini? Loh. Ngelaran ada. Ngelaran ada. Ngelaran ada. Jadi tidak ngelarani. Yang diwa ngelarani. Wis, tak tunggak no meteng masih kena pujuk. Loh, kira nih. Dengar akan cinten ini. Dengar akan cinten. Romil. Oh, oke. Pin hancur. Lah kan hancur maksudnya. Lah kan pujuk ini? Iya. Lah, di sini gak ada. Dengar ada apa? Oh, di sini gak ada, bos. Di rumah. Uwes, aku sekelaran. Uwes, nah. Uwes. Uwes, sopan kamu ngomong. Sopan. Males. Loh, gue ikut tamu. Males sampai aku. Ya, ngomongnya males. Ya. Aku enggak.
nangis sing genang. Lah iya. Wes kapokan, wes kapok aku tak arep. Tak arep sing tak arep. Tak arep. Kali dhewe yo. Yo. Kali dhewe yo. Iya, wes aku tak arep. Sumpah yo. Tak arep. Gak mana nek iki meneh. Yo nyoba kok. Apa kok kok. Yo yo. Ayo kali yo. Ayo. Ayo kali yo. Gak, bisa ngomong ngali yo wis. Cari ngomong. Cari ngomong. Kita ngali pra. Hah? Dukun Malang iki. Oh congormu. Lala nulung-nulung wong ate dirapi dhewe. Wong potonganmu kerak yo. Ora kalah dandang. Wong kulitmu lho. Mengkeret. Lah yo. Kalah intip. Hah? Aja dibuka. Lah apa masih tak buka ate lapo podo-podo dukun. Wong aku kena sing ngesiri aku. Jodone arek iki aku gak seneng. Ya tak apa katene buktekno lho arek iki gak ana jodone. Kak, aku buktekno muka-muka untuk jodoh. Oh, cok goblok. Lah, apa kok goblok? Wong sing kaya jodoh pangeran kok anggitmu raimu. Kok nolong-nolong sih? Hah? Pura-pura. Hah? Tapi aku. Lan dukune gayae meteges entek-entek di rapi dhewe. Kok ora rapi mbek wingi iki? Kowe seneng kok kon ya potonganmu digawe bowo. Gak pantes. Pantesmu kuwi gawe ngelayap. Ngerti enggak? Kan kok ro. Ya ro, modelmu kerak mlaku ngalor lah. Lah, sik apian entip. Dandang kala. Lah mbok buka arek iki dunya. Ya aku buka kate lapor urusanmu. Mrene kadhe mbok jodono. Ya iya, sapa rek iki? Ada jodono. Sapa sing kelem? Reke. Lho. Sing kurang rapi. Ayo. Sing kelem. Ayo pokoke kowe ning niat nulung ya nulungo. Gak ning carane. Nolong uang wedok, uangnya di dirapi dewi. Nah, iya. Ya apa kan ini? Rana mentung ya? Seneng, ada ini kalem. Ayu kalem, sogeh pisan. Yang telok rupanya bro, uang rupamu ya. Kayak entung ya, api entung. Bangkia ya bang. Kayak maesan ya. Loh. Bentuk aneh ngelotok. Potongannya dugel ini loh. Yes, aja dibuka. Tak buka. Tak buka. Kati aku. Kon kok temi tak parani. Lah apa temarani aku? Saiki wis. Lah apa? Lah saiki sono temarani aku kok. Saiki ae. Isi denying kereta ga iki. Oh, ning kudu. Aku sing ngeneng sik. Sak tak ngene nyengkre, tak nyengkre. Ora usah nyengkre. Apa tak tahe iki kowe? Salene Bu. Kate lapo? Cencange. Kak, memangnya aku gak kok senengi terus aku ngelu. Hah? Kok dadi apa kowe? Hah? Kon duwe ilmu apa? Bakulan. Tak patene kabeh jodoh-jodohne rezeki gak patene kabeh. Lho terus, ati mok pe dhewe. Ketemu kon meneh. Lho, lah sak sirku lah kate lapo kowe? Saiki mbok bukai kabeh. Omamu ndek Singosari kan? Yo. Lho. Wis ngene kuwi. Lah iya. Yo apa critane ngene? Tadi duku nulung uang, entek-entekane sih ditulung ati dirapi kok aku kok gak ono ngono ya. Lah iya iku. Wis tau. Iki. Tak buka kate lapo. Aja, tak buka kate lapo kowe. Hah? Seneng aku. Sasirku. Aku tambah entek akeh kok mandani. Urus. Ya urusanmu iku. Urusanmu. Aku gak mundur. Aku ini kecelakaan. Kapok. Syukur. Gara-gara kadang itu aku peralatan gawe mateni arek iki, malah aku sampe kecelakaan. Bongkok. Kok gak mesti bisa. Ojo. Lu kenaan. Kenaan. Patah. Patah hati. Aku gak ngerti itu kok. Rasak non. Koma tadi iki. Iya, kok sekarat aku. Kapok mau kapan? Kapan? Ayo di sekarat mau bisa naik. Ayo. Oke. Bang. Bunda sekarat. Kang urus, tak buka kate lapo kowe.
mbok buka lagi untuk jodoh. Yo pene, lah kata apa urusanmu? Ha, cangkemmu lah kon dari dukung tuwe kok kon gak payu kok ngotot ae. Kon nek gak nang wis nang kok wedok gak kira payu kon. Sopo sing arep karo dapurmu? Ha? Modelmu melarat iya, elek iya, keceng iya, kerak iya, pancet ae. Gak pantes kon golek wong ayu. Oh, demit iku kon. Aku sik dhewe bawah, aku sik. Wi bapak opo? Potonganmu gak ono pi bapak model ngene. Karisma yang apa? Honda. Karisma yang apa? Ketoprak yang ada karisma yang barang. Aura ini aja jajar hari ini. Ganti supra ini. Karisma yang ada. Dukun yang ngotot-ngotot aja. Eh, kok ada tadi dukun gentle, sini gentle. Lapo. Isin aku. Lapo isin, wong aja nelek. Gak usah isin potonganmu ya, welek, kerak, welek, tuwe, ireng, menclek. Apa? Aku mbok alat-alat ngono tok, gawe naklokno wong wedok. Walah lah, wong wedok iki ketaklokno kon golek-golek wong wedok sing ayu. Iki gak iso tak taklokno. Lah lian yo wedok yo gila ta masih arek iki ndelok matamu elek koyo ngono. Gila, aku wis tuwek ngene gila nang raimu. Tak akeh. Kapok. Nuku alat gawe. Kapok. Nuklokno arek iki tapi arek iki. Rasakno, kapok. Malah ketemu raimu. Bene. Lah kok ora iki? Aku masih raiku tak parano sak untuku, sak irungku, sak kan. Sak mataku, mataku kok nanti lapo? Gak raiku tok. Tak kena kabeh. Tak kena kabeh. Piye? Aku tambah soro goblok. Lho. Anjir nek gak soro. Melarat aja macam-macam. Kadhe duwe kok ngeluwek. Rini yo. Bagus gak ono. Apa? Gak petik krumu? Yang berobat nang aku, gak ono. Gak krumu apa-apa? Boh, singketa. Apa? Tambah bisa diloro. Berasak no? Lari ini berobat nang kon, tambah kelaran aku. Kapakmu, kapakmu, kapakmu. Kapakmu, kapakmu. Ora kapakmu. Kapakmu, kapakmu. Kapakmu, kapakmu. Apa ini artinya? Boh, aku gak si jay, ojok dibuka. Ojok dibuka aurane hari ini. Tak buka, katanya lapo. Tak jodoh. Tak ngurus. Sok bulan Maret aku iki sok rabi dirapi. Aku seneng iki. Lek iso gak usah bulan Maret mulai teko kene langsung dirapi. Langsung peteng gak usah. Kapan? Dilamar e loro. Langsung peteng. Stop ya. Ayo. Ya pakai. Ayo. Seneng iki pejabat-pejabat tok. Bener. Anak buahe sendiri kene. Jabatnya dulu ya? Pedot di kabeh, tak pedot no kabeh. Gak, aku nyambung. Pedot kabeh, gak isok kamu. Aku nyambung. Metegas, kau gak bisa apa? Mau bukti ini kaya gini orang bisa metu. Iya sih. Congormu. Cong. Modelmu. Kau megap-megap itu mati, kakan pola. Bisa elek tuwe. Kau keceng kok. Loh! Keceng ini kaya pak? Keceng ini kaya? Keceng ini kaya elek tuwe, raine dawa. Alah. Talking lo, talking. Duh. Kelambi kau nara tau tuku. Iya. Alah, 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 alah. Kelambi saya ketewe di korono, gengsi bro. Awak dhewe saya ketewe tak gamer santen. Ngerti ya? Wih, ini yang kelambi gamer santen. Tak buka, tak buka, tak buka, tak buka. Dilapo. Ganti serpe. Siapa sih goblok? Ya justru aku yang pinter. Apa sih? Sasir ku wong prewanganku. Ngoceh wis. Kon duwe prewangan ngene ta? Ka duwe. Apa? Demit. Oh, gengsi lagi dukure kok. Dukure. Ora lemes saya. Rua. Iblis. Dukure demit. Iblis uga koyo kowe. Iblis ku pinter, cerdas. Lha kon goblok kok iblis. Iblis goblok kok gak kira ngene. Oh, Sulman anjing mangan kon elek tok. Mangan balung. Dunyane nang Semeru. Walah, pleketek. Sopo? Semeru ndi? Gunung sing ndi? Wong iki gunung tak gunung nandi-nandi. Lho, Semeru. Dukur Semeru. Dukur Semeru kok bar balan. Sito ya 10 kilo. Wis ora ora kekeran, Bi. Dukun koplak ini. Patene. Sasirku. Sing soro. Sasirku. Patene, patene dute. Puretno, Bu, lho. Wis puret. Oh, wis. Oh, njuk dibuka ning sir. Sasirku, sasirku jodoh ning kok. Yo, Pak. Seneng kamu. Sa. Nempel. Kok rombone koplak. Teru. Yo, nek. Yen sing goblok. Cuk. Ais. Ini.
kasihan. Ini orang sate tok no dukun koplak ini. Makanya jok mendukun aneh-aneh bro. Dukun-dukun tak aneh jungkri dia. Salah jalan. Jalan. Awat hati, hati-hati. Hati-hati depan kamera. Hati-hati. Aku yo. Hati-hati kiri pasien. Enak bro. Hati-hati kiri pasien. Auranya itu tuh. Kenapa? Ngejar bu, sebentar. Lo ngejar bab, lapo ngejar bab. Rumah mana? Rumah mana? Lo gimana? Anu yo, paling ngejar paling gak situ di kelon itu kuno yo. Tahu? Yo, wes tahu di kelon nih? Enggak. Tahu tuh bilangin dalik. Lotong kan? Lotong! Oleh bonus nggak? Bonus mantap. Cocok apa? Kurung, ada yang cakar.